Kan? Yo, bisa langsung yo. Wong telu kan lho, Halak grup-grup iki tak satu. Ya abet ban nek aja sembrono lho. Santai kok. Yo lho, Jo, iki arep dipikul. Santai kok mejan yo. Arep dipikul Jo, medun lho Jo. Bancolono. Rene Jo, ngajak rene Jo. Wis, sik. Wah. Yo. Yo. Kayak jumuk dhewe kayak santai kok kae, jumuk kae. Abot kudu sing lanang ae. Wong pura kae. betul. Kuwatan nek bruing wong. Yan kanane yan. Nggih, 3 kilo. Sing lemah. Iya lho kane kok gorono. Gumbah, digumbah. Yo. Ngono kuwi to. Ora tau ning nyekel ya nang ndi. Poknane. Wis sik. Pokone jel lho. Sing nek tidur yo dituku lho. Namung anu laut, Mak. Sesuk neh. Sesuk entek kok rono ora timbang timbang entek ta kuwi jere. Oh, cari tedak iki. Toh, kacokmu jero. Wis bukaan lho. Aja. Aja. Alah. Endi wae anu kuwi ning etan sasah kuwi? Wis iki srimpung sih. Ngapa tis rimpung barang wong timbangane ngene? Alah iya yo. Goblok men aku.